Zona miwiti dalan wayangku minangka makhluke dalan kotak kayu kuburan sejati tutup dhuwur wewangkana dasar ningson Ibu Pertiwi Trojok Sangga Gwana Larapan minangka Buntala Tunda Sabta kliken kuping paluntur tejo mangkrak paluntur tejo mangkrak kelir minangka jagat rinolan wengi yana kendhaline jagat luntur kebyaring lintang bima sakti blencong Bathara Brahma ana suwake blencong gamelan gamelan aku
lomonanto rebang inggih ora tangis yana gender aras panutan gambangku ya minangka swanggang glebeking banyu milih yana saron penatas bungu kempul pandututing ati yana kethuk pangolok-olok ing pikir gong laras sing kardenima maranggono widodari tumurun yagaku gunggung ing pangrawit kanca sanyang wayang bonang menang ya ingsun dalang Pandhawana Dekoto sangat dimikiri kenal najo jalurang datang yang toko merenggalilangi lorong tunggang yan nggih sinigeking gelar Suwertata pitana sekaring bah wana langgeng tiyang angringgit cadalu mangke badhe beber crita purwa jaman purbakala pundhita kangge witing kandha nyarita anjersaken gegere ing kahyangan Suralaya kaepadi Dasa Purwa Wasana kaeka iku tegese marang sawiji abdi niluwih dasa 10 Purwa apa to maknane wiwiti wong kandha kinarita wusana apa wae sing pedalangan wedal ing sadalu mangke
Sapta Mindra Sastra Raja Bawana Sapta arane pitu Mindra Mider Raja Ratu Sasra sewu bang wana iku araning jagat ta senajan gambar sedina kaping 7 mubeng sejagat Raja Pramudita katatiteng Gusti yang Maha Suci kang sinongging pratiwi kungkulan angkasa diapit-apit samudra laya pundi wonten kadya ing kayangan Suralaya yana yaninggih tata mapan pramila kunang candrane kayangan Guru Luka, Indra Luka, Jana Luka, Arga Duwilah, Tejamaya. Dene kayangan wonten sak pucaking bukur temburu. Ing riku ana kayangane para dewa. Indra Luka dene tegese Indra Luka kathah para kayangane para dewa, para Jawata, para sangyang ingkang sampun ngembo swarga lan neraka pramila tina saking Mandrawa kayangan Suralaya ketingal luhur Jana Luka dene dumadine kayangan cipta prabawaning Mustika Retna Harga Duwilah kena kinukut kena ginelar manut kersane yang yasa yang anut kersane yang nyipta Tejamaya gumelare kayangan mawa teja Surya lan Candra amung kena sinaring lintang banyak anggrem lan lintang Bima Sakti pramila boten kengsul soroti Sangjang Surya pramila saking katebian kayangan katon teja gumebar dameloro kaya daru cecakongan ketinggalan dene para dewa para Jawata mangertosi napa to pakaryanipun dewa yen wancinipun injing damel pusaka darani gaman ya pusaka tapak eyang tapak gawe yang dewa ganen pandhe Suralaya Puramaya dimbal panapaparon dengkul palu driji tedas mati kungkulan mati gaman tapak eyang ing riku wancinipun injing sekeng pusaka dipun gelar dhateng perpat kepanasan kersanipun sedaya sami mangertosi pakaryanipun dewa nanging yen mancinipun sonten pusaka kabeta wangsul dipun salep dhateng gedhong pusaka dinan saking Mandrawa ketingal Raharja Kemah
samu barang ingkang sampun kinipta. Najan to ing kayangan Suralaya kayangan minangka papan panggonan. Sura tegese wani laya pati. Dadi wong munggah nang kayangan Suralaya kudu mangerteni mati sakjerone urip, urip sakjerone pati. Suralaya ya kayangan Salendra Bawana. Salendra wiwitan bawana jagat, wiwitaning jagat. Jonggring sloka, jonggring papan panggonan sloka suci. Ing riku papan panggonane wong suci. Pramila kayangan den catur sedalu masa rampungan dan gelar sedina masa tutuko. Badhe nyorsaken situt ingkang sampun mengku panguwasaning kayangan Sang Pramesti Bathara Guru Narayana. Sura Prateka prambataning kayu pawaga persemoni widodari endang-endang ing priyayi wadon. Ken pendhita utapaning peparap Brahmana Resi Dewa Bebisik ingkang sampun nguwasaning kayangan Suralaya Sangjang Catur Pujangga ya Sangjang Samba ya Bathara Guru ya Sangjang Adipati ya Jagat Dewa Bathara. Taksih kathah bebisikipun Sangjang Pramesti Bathara Guru. Dene Sang Nata nggadahi ciri 3. Gulu belak, asta sekawan, suku apus. Milanipun Bathara Guru nete dateng titianipun kang aran Lembu Andini. Jalaran sukunipun cacat pinaringan apus ketingal mendel asta sekawan. Asta tegese tangan. Bathara Guru duwe tangan 4, sing 2 sendakep. Ingkang ajeng ngisuk dhateng Sekar Retna Dumilah. Dene asta ingkang wingking nyepeng dhateng gaman Trisula. Tegese tri 3 sula landhep, gaman landhep 3. Sinten ingkang sampun wonten ngarsanipun Sang Pramesti Bathara Guru? Sangjang Bathara Narada ya Reksi Jaleka putra. Putranipun Sangjang Paham saking kayangan Suduk mangudal-udal. Nyadeng dawuh boten ketil manusyane jan kapitejek wong kuku ngantos katon tejok kebebar. Cemara kaya Bathara asmara lalang jagat tejane ketingal apa ya. Dene kawonten sawingkipun Bathara Narada dewane geni. Bathara Brahma ya Bathara Brahma. Wingkipun Bathara Brahma Bathara Indra. Wingkipun Bathara Indra Bathara Sukra. Wingkipun Bathara Sukra Bathara Temburu. Sedaya sami ngadhong dawuh wonten ing bali mercu Pundamanik. Oh, orang
kang salira natawe nara yana sang catur pujang warsa ngandika yana sang pramestya ora yanata yanarana salukane wong awayang kacariyos pambukane carita pinarung sang pradonga mewah swaraning baranggono kentro isining bawana minangka Brahasendriya maring para pamirsa sadaya mangayu wong wilahing
Awi Genomastu mau sidam kita kasih yugane ulun. Ulun ratuning Ratnyawa sekalir. Mangke Kakang Reksikane Putra. Paduka kula timbali ampun kraos angprumaos yen badhe nampi geganjaran saking Kang Rayi Kakang. Namung katuran pambagya sarawipun Kakang Bathara Narada napa inggih sami pinantur harja Kakang Durubasa. Yana saurira Sang Narada matur. Aturira Sang Reksi. Oh, salira nada. Oh, mata kono bloko salira taman. Wong anom lakonana andhapaso mangkono sabda pandhita lir kadya tirta samya dumawah Bantala. Ketek klebong Bangli. Ketek klebong Bangli anak putih kita mandangan gelebuk kediri sagundul-gundul biang semprong mati kobong. Legiyah man srepentek sak tempek banteng Yayi Guru. Lho. Wong pinjahan kula bagekaken kok nyebat asmanipun Banteng. Terus pundi nalaripun Kakang Bathara Narada? Yayi sapi dusun naminipun Lembu. Lembu gunung naminipun Banteng. Lah titianipun Yayi Pramesti Bathara Guru, Lembu handini tanpa nadi. Pilanipun ingkang raka. Nyebat asmanipun Banteng Yayi Guru. Oh dados liripun mekaten Kakang Bathara Narada. Nuwun inggih Adi Pramesti Bathara Guru. Sarene paduka pitaken dhateng kawulejenganipun ingkang raka. Angsal pengayoman saking para leluhur. Apa-apa kalis ing sampikala pun Kakang Reksikane Putra. Nggih, syukur mangayu bagya. Sedaya ingkang kantun wonten ing tayangan suduk mau daludal. Pangestunipun Adi Guru sedaya sami nantur harja kalis ing sambikala Yayi. Kosok wangsulipun dhateng Yayi Pramesti Bathara Guru. Lho, napa teng semanten ugi Yayi Pramesti Jagat Girinata. Nggih, Kang Mas. Ingkang rayangsal pangestunipun Kakang Durubasa lan angsal pengayoman saking para leluhur. Kalis ing sambikala boten wonten alangan setunggal menapa-menapa Kakang Bathara Narada. Apa syukur mangayu bagya. Syukur mangayu bagya. Yayi. Nuwun sewu pun Kakang Gujeng wontene pasiwakan. Dene napa kepanggih dhateng sederek sami wilujeng. Saengga bingahipun Yayi Guru. Naminipun sederek artosipun dulur. Usus keweran gantelane ati. Tega larane dak tega padine ngriku wonten tetembungan Jitireka Tuyareka salira tunggal imbal panapas. Site saged medhot ilinipun Tuya. Nggih pedhote banyu minangka pedhoting dulur. Nggih. Matur kesuwun dhateng Kakang Bathara Narada. Kejawi saking menika pun Kakang menika badhe ngaturaken
tembung alam lan oneng artosipun. Alam tembung lami oneng tembung kangen yayi. Yen pun kakang boten piranggih dhateng Yayi Prameja Bathara Guru dangunipun sedasa dinten kados-kados boten piranggih dangunipun sedasa warsa. Sekangkung anggenipun pun kakang kapang dhateng Yayi Bathara Guru. Kang Mas. Sinaos ingkang rayi nggih ngaten. Yen boten piranggih dhateng kakang juru basa dangunipun sepeken kewala kados-kados boten piranggih dangunipun gangsal warsa seklangkung anggenipun ingkang rayi kepi dhateng kakang juru basa Yayi Guru lah menika naminipun teraju timbanganipun real yen dipun timbang-timbang sami awratipun lho mbok mekaten menapa naminipun derek Yayi. Nggih Kang Mas. Lah kejawi saking menika pun kakang menika sepuh nggih pinangka anem. Anem nggih pinangka sepuh. Lho. Tembung sepuh kok pinangka anem. Nem pinangka sepuh menika pundhut tembung saking menapa? Sepuhipun ingkang raka. Munggih kayangan Suralaya tasih kebawa kepreten dhateng Yayi Prameja Bathara Guru. Nemipun Yayi Prameja Bathara Guru mrentah dhateng ingkang raka Bathara Narada. Milanipun sepuh minangka anem minangka sepuh Yayi Pramesti. Kang Mas, yen miturut dhateng pernatanipun ingkang gesang menika boten wonten sepuh minangka nem minangka sepuh menika boten wonten kakang. Yen miturut dhateng pernatan, sing sepuh nggih tetep sepuh, ingkang anem nggih tetep nem. Dados sing nem menika ngurmati dhateng tiyang ingkang sepuh Kakang Raja. Keteklepong kapangli. Keteklepong panggalak putih kita mancan galbuk ketir sagundul-gundul. Syukur. Nggih. Nggih dipun seketaken pinarak mangke. Kula lajengaken malih napa wigatosipun kula ngumpulaken para dewa wonten ing Bali mercu Pundaman. Nggih. Dumadeng dawuh di putraku Bathara Brama maragake maturena anggon ulun ngangluna jongkok ninglina krana ora layengger nggih Rama saderepun Kanjeng Rama paring pambagya dawuh ketampi tangan kula kalih kalingga murda kececang pucek pun rikmara daging kayuwahanan dawuh pambagya muga dadosaken jimat paripe sembah sungkem kula kunjuk wonten sahandaping pepodo iya wis ulun tampa ngger pangestu ulun maragake tampanana Brama nggih kurawalan pamundhinipun ingkang putra Bathara Brama. Di putraku Bathara Indra Sukra penarian Sambu dikepenekno anggonira sebana ngarsane pun Rama ya ngger. Nggih Rama sampun boten keras keca anggenipun Kang Putra lenggah nampi dawuh Rama semasungkem kula kunjuk. Tak tampa bisa gawe syukur naning pun bapa di temburu maragake matura enak anggonipun bapa ngangluna jonggok ninglina kerna ora layengger yen lumut jaring sang putra matur bakti mring saliraning Naranana yana adya yana sang putra matur ana ngersani sang Rama
ana ngarsaning sang Ong wilayah sekaring bawana langgeng mandarahum Rama Kang Putra Bathara Temburu ngaturaken sembah bakti kunjuk wonten sandhaping pepada Rama pikulun tak tampa bisa gawe suka renaning penggalih pangestunipun Bapa Maragake Tampanana Bathara Temburu. Oh wilayah sekaring bawana langgeng. Nggih. Grawalan pamunipun Kang Putra Bathara Temburu. Matura ana ngarsane womu Bathara Narada. Ong wilayah sekaring bawana langgeng kopi susu kulane pasir aja susu meneh mampir popro kaya apa dewa nganggo kesenian iki wong matur kok nganggo kopi susu Diriwanti lewat dina wong mati kula saged mari besok nek pun wangsul dateng pengayomane Gusti. Kopi susu. Kulane popet, aja susu aku meneh mampir. Kaya ya jak dadi apa? Dewa ya duwe kesenian hari. Rama, kula Ciriwanti. Ciriwanti ya napa seni niku indah hari. Seni niku sae. Mosok tiyang sae mboten remen. Ya wis dadi apa? Ya. Wis. Apa iki Mas kopi susu. Dadi ya napa Bathara Temburu niku anjen nggih. Kopi susu anjen. Nggih mboten lali-lali kopi susu niku. Ya wis ya. Lungguh ingkang prayoga Bathara Temburu menika ngesta kedahipun Kanjeng Wa Bathara Narada. Wangsul dhateng Yayi Pramesti Bathara Guru. Nggih Kang Mas. Kula badhe matur sakedapan. Yen cecek ampun dadosaken syukuranipun penggalih nang lepat ampun gadhah duka dhateng ingkang Raka Ginarya Juru Basa. Nggih. Boten menapa-menapa. Monggo kula aturi paring pangandika. Yayi kathah ing paswakan nanging boten kadya sak menika dinten. Wantripun para Jalandhara, para dewa. Napa wonten wigatos Yayi Guru? Nggih Kang Mas. Menika ngaten. Kula badhe taken dhateng Kakang Rada sasampunipun kula taken penjana wangsuli. Kula badhe mangsuli napa ingkang dados pitakenipun Kakang Durubasa. Nggih, taken menapa? Kakang sarene menika wonten kayangan. Kula badhe taken dhateng Kakang Rada. Ngingit ingkang wonten Kawah Candra Dimuka. Kalih ingkang wonten swarga tegese nerakane dewa lan swargane dewa napa wonten peribahan Yayi Guru neraka nggih adem tentrem mboten wonten sambikala kaswargan nggih ngaten mboten enten perubahan malah kula tingali kathah sing mlebet neraka katimbang sing munggah swarga niki ngaten nggih Yayi dengaranipun swarga menika mulyanipun mulya enak-enak tentrem
niku nek miturut kadiwatan kasuwargan. Nggih, matur nuwun. Lah sakniki kula wangsuli takenipun Kakang Bathara Narada. Milanipun Kakang kula ngumpulaken para dewa-dewa Jalandhara menika kala wau badhe kula dhawuhi. Kula ningali dhateng Nayu Mercapada. Kathah ingkang sami sambat. Lah menika kula badhe ngandhapaken saking kayangan swarga Bandang dhateng Nayu Mercapada. Nggih menika busana ingkang boten saged lungset, dedaharan ingkang boten mboseni. Naminipun kumalaning donya. Nggih kumalaning rejeki, kumalaning rejeki Sri. Kumalaning rejeki, kumalaning donya. Busana ingkang boten lungset Dewa Sedana. Dados Yayi Guru nimbali Dewa Sedana kaliyan Sri kumalaning rejeki dipun andhapaken dhateng Yayi Mercapada. Kersanipun boten kekirangan buka lan walastra, kersanipun boten kekirangan sandang pangan ing Nayu Mercapada Kakang Bathara Narada. Ah nggih. Engkang raka Surujuk pun cecek napa ingkang dados damu pangandikanipun Yayi Pramesti Bathara Guru. Nggih. Ndi Bathara Penarikan. Inggih wonten pangandikan kang dawuh Gusti. Nggih. Rama Pikulun. Yaiku sing bener. Aturana rene nang nggone yaiku swarga Bandang. Dewa Sedana kumalaning donya. Kalawan garwane kang aran Sri. Kumalaning rejeki aturana nampa tinimbalan sukuh. Pun Rama kula. Nuwun inggih ngestaken dawuh Rama Pikulun. Yana mundur sigra kumayanana sang penarian. Alon denyang ngandika mangkono sang nata. Saranana sang kalira memba warna. Yen ora ana yang ada Batan rangkang sumindih watune karang kaonono windo onono anora cairana do wonten ing kayangan swarga Bandang. Dewa Sedana kaliyan Betari Sri kumalaning rejeki nampi tinimbalan. Saking ajripun nampa tinimbalan ngerpepeh kaya yot pupu lantaran pundak mendek-mendek pring sedapur. Kaya dene pitik jagung matarangan kepregok dene babon anyar. Ya nulumiyak kira ya norana nayana
yen ora ada Yo. Kula Rama. Yo, lungguh Astana. Apa dene Sri Kumalan rejeki iki. Ya nak, yo. Lungguh. Yang dodo maring ayu-ayune orang kejam banyu milih yen ora ada yo ayu-ayune orang kejam banyu ayu-ayune ora kejamak banyu milih padha Wata mangkon ingkang sampun nampi tinimbalan Dewa Sedana Sumawana Sri Kumalan rejeki runtung-runtung wong loro nampa tinimbalan saka ramane care Dewa Sedana apa dene Sri Kumalan rejeki ana gone kayangan swarga Bandang.
batosipun Dewas Dara ladal. Kono apa Rama pitulun kok nganti nimbali marang saliraku apa dene ingkang garwa. Ya to, mbok menawa ana wigati pramila nyadong dawuh sedana kelawan Mbok Sri. Mangkono dereng mantan marang iki. Dereng ngantos sawijine wilahing Awigena Mastu Maha Sidam. Putraku kula Dewa Sedana kelawan garwamu yaiku Betari Sri ya Mbok Sri kumalaning rejeki. Mula saka iku matura kula lan apa wigatine nampa tinimbalan. Yen ayu-ayune ora kejamak banyu mili samya padha kandheng lungan padhang samya matemlung kapethik kasuprikana sang ratu ning ayu wong ayu aja citra sumayane wong ayu aja citra sumayane. Nuwun inggih pikulun
Sakderepun pikulun paring pambagya dawuh ketampi asta kula kalih murda kecencang pucak pun rikmara daging kayuhanan dawuh pambagya muga dadosaken jimat paripe. Sembah sungkem kula kunjuk wonten sandhaping pepada Rama pikulun. Iya, sedana tak tampa gawe bombong ing tias pangestunipun Rama maragake tampanana kula. Nuwun inggih. Gurawalan pamundhinipun Kang Putra Rama. Rama kula ngaturaken sembahyang bakti kunjuk wonten sandhaping pepada Rama pikulun. Iya, Sri. Tak tampa gawe senengipun bapa kula, pangestunipun bapa maragake tampanana nggih. Nuwun inggih. Gurawalan pamundhinipun Kang Putra Rama. Sedana wonten pangandikan kang dawuh Rama. Ngerti nak tak timbali. Dos pundi anggenipun ingkang Putra ngertos yen dereng Kanjeng Rama paring dawuh. Oh mangkene nak. Caranipun bapa iki ratuning rat nyawa sekalir. Ya. Inggih. Ana kayangan Suralaya. Lah. Pun bapa iki krasa ngerti. Nggone Nayu Mercapada iki ana sing mbutuhna marang dewa sedana tegese donya lan bondo. Donya cara sandangan sing ora lungset lagarwamu Mbok Sri kumalaning rejeki ku cara panganan sing gak mboseni ngaten Rama. Pun Rama iki krasa gone Nayu Mercapada la iki luwih negara Sumedang Kamulyan. Artosipun sedana lan Sri tak dukna saka kayangan muduna nanggone negara Sumedang Kamulyan. Lah ratune kang jejuluk Sri Mahapunggung ya Sri Makukuwan. Bab iku tekun anggone meminta glub, bab iku nemen oleh njaluk apa tak kekurangan sandang apa dene pangan ing negara Sumedang Kamulyan iki. Mekaten Rama. Bab siramu sing bisa mahayu hayuning bawana. Sing bisa ngrata jaman, ngrata jagat. Sanggup apa ora ngger sedana apa dene Sri kumalaning rejeki. Rama diwetes sing wisaprasada mulang benjang menapa ngayahi dawuh yen boten sak menika din. Oh nak ya syukur ger syukur. Yen ngaten benjang menapa mandhapipun Kang Putra